Aku sih ya. Ah, Sebutno 10 buah sing mburi-mburinane Kak. jeruk, salak, sirsa. Wes, alah kesuwen. Nyerah ya. Ya. Jambu bosok, apel bosok, jeruk bosok, salak bosok, melon bosok, semangka bosok, apokat bosok, kates bosok, gedang bosok, karo per bosok. Kabeh bosok. Sakarep bosok. Saiki aku ya. Ya. Hewan apa sing ngangkal sedunia? Kire. Salah. Kucing. Salah. Ya terus apa? Ketek. Lah kok ketek? Loh, ngangkal toh? Ketek. Lah kok ketek? Loh, ngangkal neh toh? Ini aku. Sik. Diintip ndak lara, tapi gare pincang. Batu. Salah. Kerikil. Salah. Paku. Salah. Cerah. Nyerah.